Dauh yang kedua, penyampaian sirah Kiai Haji Ridwan Abdullah, pencipta lambang NU, yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Gus Muhammad Solahuddin Azmi, cucu Kiai Haji Ridwan Abdullah. Kepada beliau kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah. La hawla wa la quwata illa billah, ma ba'du. Para alim, para kiai ingkang tansah kawula mulyakaken lan kawula taati. Wabil khusus dumateng Rois Suriah PCNU Banyuwangi. Kula kok si eling PCNU Surabaya mah. PCNU Banyuwangi ingkang sangat kawula mulyakaken beserta jajarannya. Ketua Tanfidiyah Gus Maki yang sangat luar biasa karena memang biasa di luar. Dadi weruh sadurunge winarah Gus Maki menika. Ngapunten Gus. Jajaran pemerintahan, Muspika dan Muspidah yang sangat kami hormati. Ibu Bupati yang sangat kami hormati. Wabil khususil khusus Akhinal Kiram Kiai Zaim yang sangat saya hormati dan saya banggakan. Gus Nadib ingkang sangat kawula mulyakaken dan kawula hormati. Nembe kepanggih Gus nggih. Ngapunten. Serta para jamaah yang dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah malam hari ini saged kepanggitan mriki dalam rangka 100 tahun Nahdlatul Ulama. Nggih, sami sama-sama berat kalau kita mau menceritakan, apalagi yang tadi disampaikan Gus Maki atas permintaan dari Kiai Zaim. Saya diminta menyampaikan bagaimana pertanyaan atau dawuh Mbah Maimun Zubair ketika terakhir dalam dipanggil beliaunya 10 hari menjelang beliau berangkat haji. Tapi karena demi Nahdlatul Ulama dan demi khidmah kita di Nahdlatul Ulama, monggo nanti akan saya sampaikan sebagian mawon nggih. Sebagian mawon soal ini kabeh disampaikno sampai jam kali niku mangke dereng mantun. Insyaallah mangke Zaim mboten kaumanan. Sebagian mawon. Para jamaah, para kiai ingkang dirahmati Allah, berbicara tentang Kiai Ridwan Abdullah. Niku salah satu muassis Nahdlatul Ulama sing fotone gak pate ono. Tapi hasil karyanya ada di mana-mana. Jadi Kiai Ridwan niku mboten perlu masang foto, niku pun terkenal karepe dhewe. Sebab mboten nate masang foto, genderone niku pun sampai ten gene pelosok. Ngapunten kula nate tanglet ten gene abah kula. Lho nggih, Bah. Fotone abah ya niku kok mboten wonten sih. Kok mboten kados ingkang lintune. Ada beberapa foto muassis Nahdlatul Ulama memang yang tidak pernah ada, tidak pernah. Alhamdulillah. Cirine saune NU niki ngeten.
Nek mboten ngeten sanes sone NU niki. Sone orkes. Nggih. Niku kula nate tangleten kene Abah, jawabe Abah ngeten, lapo kon kok takon masalah iku. Iya nek abayaimu gelem, lah nek abayaimu gak gelem kape lapo kon. Gak usah kon takokno masalah iku, sing penting sopo ae sing masang gendera NU anggepen fotone abayaimu, wong iku gaenane abayaimu. Dadi akhire sampe ten gene pelosok-pelosok sing jenenge gendera niku kan ngoten. Dan itu ndak penting. Yang penting di NU itu adalah berkarya, khidmah. Berbicara masalah Kiai Ridwan Abdullah, beliau bukan cuman sekedar pencipta lambang Nahdlatul Ulama. Tapi dalam beliau ditempati sebagai tempat berdirinya Nahdlatul Ulama. Niki sing mboten wonten sing semerap, jarang sing semerap. Bahwa bertemunya para kiai pada saat itu yang diminta oleh Mbah Hasyim untuk mengumpulkan kiai se-Jawa dan Madura. Bukan cuma se-Jawa dan Madura, tapi kiai se-Nusantara. Niku kumpule ten gene daleme Kiai Ridwan. Dalam rangka acara hall pertama Kiai Khalil Bangkalan. Tapi singkat mawon pun kula critakaken niki nggih, nek diceritakaken dawa. Pun setelah Nahdlatul Ulama berdiri, NU niku lahir jenenge dhisik. Durung duwe simbol. Dadi NU niku lahir jenenge dhisik. Setelah menjelang muktamar kedua, gini ku tahun 1927, NU lahir tahun 1926. Loh kok pun muktamar kedua? Nggih. Di periode awal berdirinya Nahdlatul Ulama, muktamar niku setengah tahunan. Muktamar NU niku setengah tahunan. Umpami sak mangkin damel setengah tahunan ngoten aja nggih. Nggih, ngelencer ae istine rombongan bis muktamar NU setengah tahunan niku. Dari setengah tahun menjadi 1 tahunan. Jadi satu tahun menjadi 3 tahun, dari 3 tahun menjadi 5 tahun sampai sekarang. Ketika menjelang muktamar yang kedua, tahun 1927, beliau bertiga, Kiai Wahab, Kiai Ridwan, Kiai Mas Alwi, ditimbali Mbah Hasyim. Tenggene Tebu Ireng. Dulu itu terkenal istilah niku 3 serangkai. 3 serangkai niku Kiai Ridwan, Kiai Wahab, Kiai Mas Alwi. Sama-sama ketemu ketika nyantri di Demangan, Mbah Khalil. Lah pada saat mendirikan Nahdlatul Ulama itu, usia beliau 3 orang ini, engkang paling sepuh niku Kiai Ridwan. Kiai Ridwan pada saat itu berusia 40 tahun. Kiai Wahab berusia 37 tahun, Kiai Mas Alwi berusia 35 tahun. Jenengan bayangaken dengan usia segitu sudah memberikan hasil karya, dan itu semuanya pernah ngaji kepada mbahnya beliau, Kiai Asnawi Kudus. Di usia yang kayak begitu, masih muda, 40 tahun, 37 tahun, dan 35 tahun sudah bisa beralah. Sak mangkin awak dhewe pripun? Hampir 50 tahun sik dadi banser. Nggih Kiai. Dadi banser niku sampai poel dadi banser. Monggo kita dengan riwayat ini kita introspeksi diri. Dipanggil beliaunya bertiga. Mbah Hasyim meminta dibikinkan simbol. Tiang sepuh-sepuh nek mari sanes lambang, simbol. Gawekno simbol. Ten ngene
Kiai Wahab waktu. Wahab gawe iki simbol gawe Nahdlatul Ulama. Iki wis arep muktamar sing kepindho. Gek awak dhewe urung duwe simbol. Begitu Mbah Wahab di perintah kados mekaten kali Mbah Hasim langsung angkat tangan ngapunten Ki Hasim. Urusan niku dalem mboten sanggup. Niku urusan gambar menggambar. Diserahkan ten gene Kiai Mas Alwi nggih ngoten mboten sanggup. Padahal ngapunten, Kiai Mas Alwi ini kan yang memberi nama, yang mengusulkan nama Nahdlatul Ulama dan yang diterima oleh Mbah Hasim dan para kiai pada saat itu ketika bermusyawarah. Akhirnya digedhok jeneng niku Nahdlatul Ulama. Yang awalnya terjadi perdebatan sebelum Nahdlatul Ulama ada beberapa nama. Tapi mangke mawon jenengan ngundang kula malih nggih. Setelah Kiai Mas Alwi niku mboten sanggup, akhirnya tiboten gene Kiai Ridwan. Ridwan sanggup kowe gaweke simbol Nahdlatul Ulama. Lah, apapun yang diperintahkan oleh Mbah Hasim kepada Kiai Ridwan pada saat itu niku mboten nanti ditolak. Sanggup kowe Ridwan, insya Allah Kiai pandunganipun lan pangestunipun ya wis gawe iki simbol ning ana syarate. Mbah Hasim memberikan syarat ning ana syarate. Siji, ora oleh nyuntuh gambar sing wis ana. Nomor loro syarate kudu haibah. Lho, gara-gara syarat sing nomor loro niki lho sampai memaksa beliau untuk istikharah. Kudu haibah. Pertanyaannya kan niku ma huwa haibah wa ma adraka ma haibah. Apa yang dimaksud haibah oleh Mbah Hasim itu? Ternyata karepe Mbah Hasim niku dengan haibah itu bahwa simbol Nahdlatul Ulama ini selamanya orang melihat tidak ketinggalan zaman. Ini istilah tiang sak mangkin itu selalu up to date dan tidak membosankan nek didelok. Niku permintaane Mbah Hasim. Lah sakniki kula tanglet jenengan bosen apa mboten nek ndelok simbole Nahdlatul Ulama? Nggih jelas kok sampean wong NU. Ayo ngomong bosen lah dilerene ambek Gus Maki sakniki. Langsung di PAW sampean ambek Gus Maki. Nggih sampean wong NU. Tapi ngapunten, saya sudah sering berdiskusi, saya sudah sering tukar pikiran dengan beberapa ahli seni tentang lambang Nahdlatul Ulama ini. Semua mengacungi jempol. Semua mengacungi jempol. Gini syarat yang kedua itu haibah. Sak mantune wangsul dugi tebu ireng niku. Criyose abah kula. Kamare abayaimu iku gak oleh dileboni wong wis. Wis babah kamarku aja ana sing mlebu kamarku gak usah diberseni, gak usah wis pokoke jarno. Mboten angsal dilebet titik. Kecuali nek isuk abah niku ngeteraken kopi. Dadi nek isuk ngeteraken kopi niku mlebet. Terus abah sing jenenge seket gambar iku keleleran nggone kamar iki. Gak cocok ganti, gak cocok ganti, gak cocok. Lah sing jenenge asbak, teniringane meja kados ngeten iki. Niku kados umplunge kongguan niku lho. Itu hampir penuh. Karena beliau memang ahli hisab. Dadi mboten rukyat, ahli hisab. Beliau ahli hisab. Dadi niku asbak niku me penuh. Nggih nurun akhirnya nanggone putune nggih. Untung Ki As'ad niku putus, mboten terusaken. Rumiyin ahli hisab Ki As'ad niku tapi putus. Dadi ten gene Razaim mboten nerus. Ngene kok akhirnya singkat nggih disingkat. Di tengah keputusasaan itulah beliau sholat istikharah. Karena pun ngapunten nek terus istilahnya sakmene niku blank, sudah tidak punya ide. Sedangkan waktunya mepet dengan jadwal muktamar. Yang kedua, kurang sekitar 20 hari.
menjelang muktamar kedua. Mbah Wahab niku pun bingung. Karena kedua beliau ini jadi panitia di muktamar itu. Mbah Wahab ketuane, Kiai Ridwan wakile, khusus ngurusi konsumsi. Jadi Kiai Ridwan niku wakile Mbah Wahab sebagai ketua panitia muktamar, wakil ketua khusus bidang konsumsi. Kiai Wahab bingung. Kang Duan kok mboten mantun-mantun niki ya napa critane kok empun ta lah. Sing penting wayahe muktamar gambar iku wis ana lah wis ta. Empun takon ae sampean. Nggih niku akhire Kiai Wahab, Kang Duan kula mboten bakal mulih ten ngene Jombang. Kula enteni ten ngene Surabaya sampai gambar iki mari. Dirantos sekali Mbah Wahab niku ten ngene Surabaya. Mbah Wahab kan nggadang griya ten ngene Kertopaten. Ditunggu. Gini di tengah keputusasaan itulah beliau sholat istikharah munajat kepada Allah untuk minta petunjuk. Alhamdulillah mantun sholat istikharah di tengah-tengah wiritan itulah menawi cerio siapa kula niku ngaten. Tasbene abayaimu iku sik muter. Jadi di tengah-tengah wiritan itu tasbene abayaimu iku sik muter. Terus abayaimu iku keseliut. Nopo keseliut niku bahasa Indonesia nih. Nopo boten kesirep. Dadi nggih pun ngoten niku lah wis gak usah dijelasno. Dawa niku mangke. Di tengah-tengah itu keseliut beliaunya. Lah di dalam keseliut itulah beliau melihat di langit itu ada bumi dikelilingi bintang 9. Yang warna bintang itu kuning keemasan. Yang paling atas sendiri, yang atas niku besar. Ngelelir ndugi keseliut niku langsung mendet kertas. Digambar elek-elekan, ditekek, ditutupno wiritan. Sampai selesai doa, wonten waktu nunggu menjelang subuh, menjelang sholat subuh, beliau istirahat memang. Beliau sari. Lah niku mboten ngipi napa-napa. Mboten ngipi napa-napa. Setelah selesai baru subuh mantun sembahyang subuh dikuambar malih persis seperti beliau melihat ketika keseliut niku wau. Dadi lambange NU niki hasil istikharah Kiai Ridwan, hasil setelah sholat istikharah Kiai tadi mboten tilem dari keseliut. Nah, makanya NU sakniki lak lihat seliut terus ah. Krana lambange teko nggone keseliut. Dadi hati-hati sampai enten nggih empun gampang nyeliut sampai enten nggih NU. Ngawur sing guyu pengalaman niki. Disitulah akhirnya selesai masih berbentuk kertas dibeto ten ngene Kiai Wahab ten ngene Kertopaten. Niki pun mantun. Lah monggo langsung dibeto ten ngene Ki Hasim sing nyuwun Ki Hasim, karena yang meminta itu memang Ki Hasim. Kalau di catatan buku ngapunten ada di buku itu yang menulis bahwa yang meminta membikin lambang Nahdlatul Ulama itu adalah Kiai Wahab kepada Kiai Ridwan. Boten, itu permintaan langsung Kiai Hasim kepada Kiai Ridwan. Pun dibetoten ngene Kiai Hasim ten ngene Tebu Ireng, ditutukaken hasil gambar niku wau. Begitu diparingaken semerap ten ngene Ki Hasim langsung tanglet. Ridwan iki gambarmu dhewe. Lho langsung ngoten Ki Hasim niku. Ridwan iki gambarmu dhewe. Lah sing ditakoni ya ngaku, masyaallah santri biyen niku nek nang ngene kiai niku mboten ati duwe ati ngene lah wis. Niku nggih ngaku. Sanes. Niki sanes gambar kula Kiai. Niki hasil istikharah kula ingkang kula gambar. Loh nek iki hasil istikharahmu aku percaya Ridwan. Tapi nek iki hasil gambarmu dhewe aku gak percaya. Mbah Hasim niku langsung ngoten. Ngaku ki lho umpamane santri sakniki lampun moteti niku. Yai jenengan niku njaluk tolong dikongkon gambar wis digambarno wis mari sik ditakokno maneh. Nggih nek gak percaya sampean gambar-gambar dhewe lagi Yai. Kena santri sak mangkin lak ngoten punan. Tapi krana tawadhuke ten ngene gurune niku kados ngoten.
Pun akhirnya di anu kali Mbah Hasim. Ya wis aku setuju iki dadi simbole Nahdlatul Ulama. Tapi aku njaluk tolong. Niki mboten wonten ten ngene buku sampean ndelok cerita niki mboten wonten. Aku njaluk tolong gambar iki konsultasino nang nggone Kiai Nawawi Sidogiri. Keliling gambar niku, Pak. Aku njaluk tolong gambar iki konsultasino nang nggone Kiai Nawawi Sidogiri. Sampai no salamku waran aku wis setuju iki dadi simbole Nahdlatul Ulama. Pun digawa ten kene mriku. Kali Kiai Wahab langsung ten kene Sidogiri. Ten Sidogiri nggih ngoten mumpung durung ditakoni kaya Mbah Hasim diceritakno kronologine kali Kiai Ridwan. Sami jawabane Kiai Nawawi. Leres Mbah Hasim, kula nggih mboten percaya nek niki hasil gambar sampean dhewe. Tapi nek hasil istikharah sampean kula percaya. Rehne Mbah Hasim sampun setuju, terus Kiai Nawawi ini ngoten. Bahasanya itu begitu. Rehne Mbah Hasim sampun setuju. Kula nggih setuju mawon niki dadi simbole Nahdlatul Ulama. Tapi kula titip, lho niki lho, ana titipan maneh sih ya. Kula titip ayat niki nek digawe gambar rupa napa kula mboten ngerti. Itu Kiai Nawawi Sidogiri. Kula titip ayat niki nek digawe gambar rupa napa kula mboten ngerti. Nggih pun pundi Kiai? Ayat ini ku nopo terus iki hari Tuhan. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Itu titipannya Kiai Nawawi Sidogiri. Dados Kiai Nawawi Sidogiri niku punya andil di lambang Nahdlatul Ulama. Hati-hati sing santri Sidogiri. Ojo siliat-siliut nggone Nahdlatul Ulama. Kualat ambek Kiai Nawawi sampean. Lho nggih. Akhire niku wangsul sik duwe PR maneh. Tak dadekno apa waktasimu iki. Diutek-utek malih Kak. Akhirnya beliau ingat, oh iya, waktasimu bihabli. Berpegang teguhlah pada tali Allah. Bihablillahi kabel. Oh iya, tampar bahasa Arab iku kabel. Wah tak gawe tampar ae. Bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Didamel rupa tampar sing talinya itu bukan tali mati tapi talinya simpul di bawah. Pun selesai. Begitu selesai baru jiwa seni beliau ini keluar. Ini masih belum memenuhi syarat haibah dari Kiai Hasim. Diberanikanlah, ditulislah khot Nahdlatul Ulama sing dote niku melingkar bumi. Begitu pun mantun pun digarap. Jadi lambang Nahdlatul Ulama niku ngapunten Kiai tidak terpegang tangan orang lain. Murni handmade Kiai Ridwan Abdullah. Mboten wonten sing ngrewangi jahitan, ngrewangi itu bordil lho niku. Bordil itu bukan sablon, durung ono sablonan tahun niku. Bordil itu. Murni handmade Kiai Ridwan Abdullah. Lho kok saged ngoten? Enggih lah wong penggaweane Kiai Ridwan niku tukang jahit panjenengan. Dadi nggih saged jahit, nggih saged bordil. Jadi tidak terpegang tangan orang lain. Sampai selesai, kurang 2 hari muktamar itu selesai. Mbah Hasim sampun ten kene Surabaya. Ditunjukkanlah kepada Mbah Hasim hasil akhir. Ampun rupa vandel niku. Ditunjukkanlah hasil, dibeber kali Mbah Hasim di hadapan kiai-kiai. Ten kene meja niku mular Mbah Hasim niku. Setelah melihat simbol, begitu Mbah Hasim mular terus Mbah Hasim niku ngangkat tangan, mboten wonten ceritane dongane niki napa, cuman sing disampaikan ten Abakula niku cuma Mbah Hasim niku ndonga, ngangkat tangan ndonga bahwa NU iki sampai kiamat nggone Indonesia.
Tidak akan ada yang bisa. Itu doanya Mbah Hasyim ketika membuka simbol Nahdlatul Ulama ini pertama. Pun setelah selesai, muktamar Mbah Hasyim minta untuk ditutup korden, tirai. Sebab nek ora kok tutup keber, tiang rumene ngarani lho keber. Nek ora kok tutup keber, Gubermen Londo sambutan ora direken karo muktamirin. Durung ana gambar sing kaya ngene kuwi Ridwan. Tutupen keber. Akhirnya ditutup keber. Pun setelah Mbah Hasyim sambutan, mantun-mantun Mbah Wahab sambutan, Gubermen Belanda sambutan, sambutan peresmian selesai, acara peresmian Gubermen Londo buka tirai niku. Begitu tirai niku dibuka, mujib Gubermen Belandanya, bagus gambar ini. Kompak, komposisinya itu semua ada. Tapi gak gelem ngresmekno. Saya tidak akan meresmikan lambang ini, simbol ini sebagai simbolnya NU. Kalau saya tidak tahu apa arti dari simbol ini. Bawengung sing jenenge Mbah Hasyim. Lho niku di Medan Muktamar, bawengung sing jenenge Mbah Hasyim. Lho pancene waktu niku belum siap arti. Walaupun Mbah Hasyim sudah membuat konon asasi. Arti dari simbol Nahdlatul Ulama belum. Wah, akhirnya Mbah Wahab ditimbali kali Mbah Hasyim. Wahab munggah podium. Arteno lho lah kula mboten melu damel kok dikeken ngarteni. Pripun? Niku lak damelane Kyai Ridwan, nang di Ridwan. Ten gene dapur, kepala juru masak. Lho niki Masya Allah niku kula pelajari. Iki nek wong ikhlase gak sampai teko nggone gulu, mboten ngarah gelem. Di mana saat itu hasil karyanya diresmikan, sing bagian gawe iku lho nggone pawon. Dadi mboten melu mlonggo ten ngene golongane Al-Mukarram niku. Umpamane waktu niku wonten foto, wonten kamera, gak mlebu TV. Niku nek mboten ikhlas sampai teko ngene gulu gak ngarah iso. Sing jenenge Mbah Hasyim nggih ngoten. Mbah Wahab dinteni ambek Mas Alwi ten ngene pawon gak balik-balik. Akhire Mbah Hasyim marani ten ngene pawon. Ridwan munggah nang nggone podium, artenono gambar sing kok gawe. Lho ngapunten Ki Hasyim. Jenengan rumiyin ngengken dalem niku lak gawekno simbol. Jenengan boten beco gawekno simbol lan artenono, kula mboten wantun. Dadi kula gambaraken mawon mboten kula arteni, perkara artine terserah jenengan. Monggo kula mboten tumut-tumut. Kok umpami rumiyin jenengan niku becone gawekno simbol lan artenono, kula arteni. Ndak berani. Gak iso Ridwan munggah. Lah pakaian kula kaya ngeten. Lah kepala juru masak diken munggah teng ngene podium wayahe muktamar. Wah akhirnya dipaksa niku Masya Allah. Jase ke Mas Alwi dicoplok digawekno. Serbane Mbah Wahab dicoplok dikemulno digawekno disewurung dikongkon munggah. Nggih kepaksa akhirnya munggah. Ngarteni kian. Lho niku Masya Allah meh 2 jam setengah. Ngarteni lambang Nahdlatul Ulama niku meh 2 jam setengah. Begitu tahu bahwa selesai anu ini Gubernur Belanda ngerti akhirnya diresmekno. Jeketeke napa Gubernur Belanda niku? Ingin tahu artinya. Sebab dek niku duru dari arti lambang ini ada unsur perlawanan terhadap Belanda apa tidak? Ternyata ndak ada. Nggih pun diresmekno akhirnya. Modun dugi podium direwangkul kali Mbah Hasyim Kyai Ridwan iku matur suwun Ridwan iku nek duduk kono ora iso iku. Lho ngoten niku balik malih ngaku malih wong santri biyen. Kok duduk putune lho sing dionokno. Ngaku malih ngapunten Kyai Hasyim niku sanes kula. Kula niki mboten ngerti. Kula niki semerap assalamualaikum awal, assalamualaikum mudun.
tengah-tengah niki kula ngomong napa mboten ngerti kula. Niki lho bahayane Nahdlatul Ulama itu di sini. Dadi sing bare NU kualat niku malat NU malati niku ngeten ngene niki. Niku anune. Untunge kok umpamane mboten wonten notulen ngoten, sampai saat ini gak iso dimaknani Nahdlatul Ulama niku. Lho nggih, yang jadi notulen pada saat itu satu Kiai Toha Solo. Yang kedua Kiai Asnawi, kakek beliau. Buyut, nggih buyut nggih. Buyut beliau Kiai Asnawi Kudus yang dadi notulen. Lah niku sampai Kiai Ridwan niku ditimbali. Ridwan, nggih Kiai. Kowe mau cerita ngene. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu kuwi. Nggih niku iya titipane Kiai Nawawi Sidogiri. Lah sing tak takokke. Tali kuwi lak ana lilitane. Jumlah lilitan tali tampar kuwi kowe mau nyeritake jumlahne 99 sesuai karo Asmaul Husna. Lah niku lho kula cirios ngoten ta niku. Lho tak tulis iki terus iki Asnawi. Tak tulis iki. Kowe mau ngomong kaya ngono, jumlahne 99 sesuai karo Asmaul Husna. Lho nggih to, mboten percaya Kiai Ridwan niku dipenek diitung malih kali Kiai Ridwan. Lho ketemune 99 ngian. Padahal beliaunya ndak membikin itu 99. Bahayane NU ten mriki. Begitu dirangkul iku ngaku niku sanes kula. Kok umpamane putune Masya Allah Kiai ini urusan ngarteni ngoten sipil Kiai. Percaya kali kula. Daftar khotib Jumat niku pun penuh punan. Tapi karena beliau ngaku. Lah itu akhirnya Kiai Asnawi sama Kiai Hasyim meminta dibuatkan komisi khusus untuk mengartikan lambang yang sudah diceritakan oleh Kiai Ridwan itu tadi. Sampai akhirnya resmi itu diresmikan dan menjadi simbol Nahdlatul Ulama. Pertanyaannya samakin napa sing disuwun kali Ki Azaim niki. Titik nggih rada akeh titik lah. Mboten napa-napa Kiai nggih. Suatu saat kula nanti ditimbali kali Mbah Mun. Almaghfurlah Kiai Maimun Zubair. Kula pun sering diundang jelasaken masalah niki. Tidak satupun kiai yang tanya. Tapi yang mengkritisi itu adalah Kiai Maimun Zubair. Para kiai cuman tang anune niku ngeten tok. Masya Allah ngoten nggih perjuangan Kiai Ridwan. Cuma ngoten tok. Tapi Mbah Mun mboten. Kula ditimbali, Gus kula badhe tanglet. 2 pertanyaan. Iki ora iso tak takokke ngene wong liya, kudu putune dhewe sing tak takoni. Nggih Mbah, napa Mbah? Kula nek maos ten ngene buku-buku niku bahwa simbol Nahdlatul Ulama itu adalah hasil mimpi Kiai Ridwan setelah sholat istikharah. Napa bener niku? Lho Mbah men niku tanglete ngoten. Napa bener niku? Lho Mbah kapunten menawi niku leres pripun? Lah niku jawab Mbah Mun. Lah yo ngene kuwi santri sakniki. Kula dikotenaken. Lah yo ngene kuwi santri sakniki. Santri mbiyen kuwi nek ditakoni kiai ini langsung dijawab. Gek santri sakniki ki ora. Ditakoni kiai ini balik takon ning gone kiai ini neh. Lah yo nek kiai ini ngerti, lah nek kiai ini ora ngerti piye? Niku pripun niku critane Gus? Loh, lah nggih Mbah ngapunten. Napa dasare panjenengan kok tanglet bab masalah niki? Ngeten Gus. Kula niki mboten percaya nek niku hasil ngipine Kiai Ridwan. Kula niki mboten percaya nek niku hasil ngipine Kiai Ridwan. Makane kula tanglet critane sak temene niku pripun? Lah napa kok panjenengan mboten percados masalah niku hasil mimpine Kiai Ridwan. Ngeten lho Gus. Simbol NU niku nek
awale hasil teko nggone ngipi. NU mboten bakal gede koyok ngeten iki. Dadi kula mboten percaya nek niku hasil ngipine Kyai Ridwan, mboten percaya kula. Nek simbole mawon teko nggone hasile ngipi, NU ne gak bakal gede. Sebab hasile ngipi niku mboten saged ditasarufno ten ngene syariat. Lho, keruitis Mbah Mun. Pripun niki ceritane? Kula ceritane kados niku wau. Asline niku ngeten, Mbah. Tasbene abaye lah. Lah kuwi sing tak deleki. Ganti mawon sing gone buku-buku itu. Jangan hasil mimpi Kyai Ridwan tapi hasil istikharah Kyai Ridwan. Pun ditulis hasil mimpi. Lah piye NU ki tafsire wis keliru, makane NU ne ruwet. Loh, niki kamakola Kyai Maimun Zubair lho. Sanes kula sing ngomong niki. Tafsire lho wis keliru, makane NU ne ruwet. Sampean ganti niku. Pun setunggal malih terus. Setunggal malih. Sinten sing gak ada ide nulis Khot Nahdlatul Ulama sing dote niku melingkar bumi. Iki anyar maneh iki kula nggih ngoten. Iki anyar maneh iki sak lawase aku ambek abaku gak tau diceritani masalah iki. Menawi sing lintune tutuk kula kali apa. Mulai A sampai Z. Apalagi masalah Khittah Nahdlatul Ulama. Mbok apal kula di luar kepala. Dengan mbahnya beliaunya ini. Lah niki Mbah Mun tanglete ngoten. Sinten sing gak ada ide nulis Khot Nahdlatul Ulama sing dote niku melingkar bumi. Bangsul malih Mbah, kula koten bangsul malih Mbah. Dasare napa jenengan kok tanglet masalah niku? Ngeten Gus nggih, ngapunten nggih. Untuk menambah keyakinan saya. Niku Mbah Mun. Untuk menambah keyakinan saya. Makanya saya tanya masalah niki. Kula niki yakin Gus bahwa seluruh muassis Nahdlatul Ulama itu adalah min jumlatil auliyaillah. Seluruh muassis Nahdlatul Ulama niku auliyaillah sedaya. Nek mboten waline pangeran Gus, mboten kuat ngedekno NU. Nek gelare titele cuma kiai, mboten kuat. Nek mboten waline pangeran. Itu semuanya min jumlatil auliyaillah. Khususnya 4 orang tokoh berintas pendiri Nahdlatul Ulama. Niki Mbah Mun niki sing cerita. 4 orang. Kiai Hasim, Kiai Wahab, Kiai Ridwan, Kiai Mas Alwi. Loh Mbah, ngapunten. Lah kok namung sekawan, mboten gangsal Mbah. Lah Mbah Khalil to. Lah ya ora to Gus. NU ngadeg kuwi Mbah Khalil lak wis wafat. Mbah Khalil lak wis wafat. Memang berdirinya Nahdlatul Ulama itu 1 tahun setelah wafatnya Mbah Khalil. 4 orang. Lah, waline pangeran niku Gus, sufi. Pasti sufi. Tapi sufinya ditutup sedemikian rupa. Humulnya itu luar biasa terus Mbah Mun. Bahkan saking nemene oleh nutup, kadang sampai bojone dhewe kuwi lho ora ngerti nek sing lanang ki wali. Niku sampai sak monten. Lah terus niki pripun napa hubungane Mbah? Niki Gus mboten hubungan masalah syariat, mboten hubungan masalah fikih mboten. Tapi urusane niki urusan akhlak, urusan adab, urusan kesopanan. Lah tambah bingung kula atas dot melingkar bumi ngono ae sampai urusan adab, urusan kesopanan barang. Mbah Mun piye to? Pripun Mbah asline? Niku ngeten Gus nggih. Tiang sufi niku
mboten wantun madani nopo ingkang disenengi Kanjeng Nabi, terutama pengucape Kanjeng Nabi niku tiyang sufi niku mboten wantun. Aib bagi orang sufi untuk menyamakan dirinya dengan Rasulullah. Gak pantes junjungane kok dipadani. Niku padha kali pembantu kali jeragan. Jeragane HP-ne Samsung. Dadak pembantune HP-ne Apple kerowak niku. Lah yo gak pantes nemen ndak nan. Terus bayaran di pembantune iki piro? Wong jeragane Samsung. Lah itu. Beliau itu sufi. Lagi urusane nopo? Kula niki yakin kalau tidak dapat izin dari yang mengucapkan, pasti tidak akan berani tulisan Nahdlatul Ulama itu dotnya dilingkarkan di bumi. Pasti tulisan ini udah kayak ndukure apa nisore terus Mbah Mun. Lagi nopo Mbah niku? Madani pengucapin nopo? Gus, Kanjeng Nabi niku nate dawuh. Umatku sak donya iki lho sing paling fasih melafatkan huruf dot iku mung aku. Leres. Umatku sak donya iki sing paling fasih melafatkan huruf dot iku mung aku. Lah ini divisualisasikan oleh Kyai Ridwan dengan dotnya itu dilingkarkan di bumi. Masalah adab itu ngene pundi? Adabnya ya karena beliau sudah pamit kepada yang mengucapkan itu tadi terus Mbah Mun. Dan itu kalau tidak diizinkan tidak akan berani. Yang mengucapkan sudah mengizinkan untuk dotnya itu dilingkarkan di. Berarti mboten cuma niku tok NU niki digawe sak donya, Gus. Karena dotnya itu melingkar bumi. Akhirnya terus Mbah Mun pripun? Mas yo ngali moritek, ahli fikih oritek. Nek ora patek duwe adab, ora patek duwe akhlak, ora patek duwe kesopanan, ora pantes ning ngene Nahdlatul Ulama. Lho niki Mbah Mun niki sanes kula niki. Mbah Mun. Ora pantes ning ngene Nahdlatul Ulama. Di Nahdlatul Ulama itu yang lebih diutamakan adalah akhlak. Itu yang lebih diutamakan. Duduk perkara ngalime terus Mbah Mun niku. Gek Mas yo ngalimo kaya apa ora patek duwe akhlak ora payu ning ngene Nahdlatul Ulama. Tapi senajan ora patek ngalim ning akhlake apik, akhlake ketata, mulya ning ngene Nahdlatul Ulama. Niki Mbah Mun niku ngoten. Lah ini sekarang yang mulai nipis masalah akhlak. Itu yang tidak bisa di khususnya ngapunten untuk para pengurus ini. Padahal kita ngapunten nggih, kita jadi pengurus ini digaransi loh oleh beliau-beliau. Digaransi kita sesuai kali nompong yang didakwakan Gus Magi niku wau. Awak dhewe iki mlebu swarga gandolan sarunge muasis. Cuma sampean delok sabukan apa enggak waktu niku. Lek digandoli wong sakmene akene gak sabukan lho piye. Sabukan. Gandolan sarunge muasis. Dan itu digaransi. Coba panjenengan pirsani. Dan itu sudah umum. Sapa wae sing gelem ngurusi NU tak anggap santriku. Lan tak dongakno matine husnul khotimah sak keluargane. Dawuhne sinten niku? Mbah Hasim kan? Ini garansi apa bukan? Garansi apa gak iso Mbah Hasim garansi? Saged. Saged Mbah Hasim garansi. Lah tapi ngapunten, garansi ku iso rusak. Garansi ku iso gugur. Sampean tuku motor ono garansine mboten? Ono kan? Garansine iso gugur selama sampean gawe spare part tidak sesuai dengan spes yang sudah ditunjukkan oleh dealer. Lah ten NU nggih ngoten. Makane dawuhe Mbah Hasim dengan kata-kata Mbah Hasim sapa wae sing gelem ngurusi NU
ngapunten nggih ya. Niku kula garis bawahi bahwa Mbah Hasyim itu sudah tahu bahwa suatu saat nanti akan ada masanya di Nahdlatul Ulama itu pengurus iki gak ngurusi NU. Mangkane dawuhe Mbah Hasyim niku sapa sing gelem ngurusi, sapa duduk, sapa sing gelem dadi pengurus Nahdlatul Ulama. Sapa sing gelem ngurusi NU. Itu dawuhnya Mbah Hasyim. Soalnya ngapunten pengurus iku ono macem-macem. Dan itu yang harus kita antisipasi. Muga-muga ten kene Banyuwangi mboten wonten. Lan muga-muga ten Banyuwangi angsal barokane para muassis Nahdlatul Ulama. Kula kinten niku sing saged kula sampaikan, ada kurang lebihnya mohon maaf. Wallah